ono sing iki. Iki opo iki? Kontrol. Oh. Kita mau upgrade RAM. Oh. Ojo-ojo kita ya, gak ya? Iya, iki tok memang. Oh alah. Tapi kan biasanya 2 slot. Iya, sing Sitoke yo, Dek. iya. Dek kene biasanya yo. Lho yo ndak, iki tanam satu. Oh, ngono, yo enak. Tanam satu, aku lah sing tanam iku. Oh, yo wis tak pikir apa? Bongkar iki. Bongkar kabeh. Iya. Ya wis enak iki tutorial e, simple ki. Jare ndelok laptope. Lah i41N yo ning ngisor. Iya. Tapi X441N kan kadang tanam kabeh yo. Ono slote. Boleh tanam kowe, tanam tok kowe. Tapi kadang kudu di penghapus iki ne. Jadi diresiki dhisik. Gak mekan ngono ta. Iya. Iki X piro wis? Apa? X 44 X 455. X455. X455L. Oh, berarti satu tanam iki. Heeh. Hafal lah ya kok. Ya hafal, Pak. Panganane mendino. Yo iku piye? Lek aku ini makan. Mekan. Wes mantap, wes nyala ya guys. Oke Mas Riko oke. Jare wes rapi ya. Tunang Nah. aku rapi. Tapi Mantap wes. Berarti iki 6 ya HP ya. Gak blue screen ya enggak ya? ndak. Oke, terima Soalnya kan kasih. cocok kan. Wes mantap.